mandung katon lelimangan kok yo barengi atiku kerasa gelo tambah tresnaku ilang muspero apa pancen pacobaan urip iki seliramu natoni atiku aku tenang lelakon sing tak sangka jebul tresnamu ngamu bisa apa pancen wis dinasti seliramu kebacut tak tresnani ning nyatane seliramu ra bisa tak antepi pungkasane tak trimo lelakonku najan perih jroning ati muga Gusti paring pepajang kabeh lelakon urip iki Keraton Bali Digital. Sumuruping surya wayah sore mandung katon lelimangan kok yo barengi atiku kerasa gelo tambah tresnaku ilang muspero apa pancen pacobaan urip iki seliramu natoni atiku aku tenan lelakon sing tak sangka jebul tresnamu ngemu bisa apa pancen wis dinasti seliramu kebacut tak tresnani ning nyatane seliramu ra bisa tak antepi pungkasane tak trimo lelakonku najan perih jroning ati